Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'hum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman. Wa ba'du, faqala an-nazimu asy-Syaikh Nawawi bin Abdul Hamid Al-Bulumanisi rahimahullahu ta'ala wa sayyidil walid hafizahullahu ta'ala, wajtani bil kaslana fi ta'atihi wa sayyi'al khulqi wa ahlal kalami. Wajtanib lan ngedaya sira. Di mana nih? Wajtanib lan ngedaya sira al kaslana ing wong kang rasa-rasa, wong sing pemalas. Fi ta'atihi ing dalam naati wong sing rasa-rasa. Wa sayyi'al khulqi lan wong kang elek budi pekertine. Asline khuluq ya. Wong sing elek budi pekertine. Wa ahlal kalami lan wong sing gaene ngomong. Aja ngumpuli kanca kang rasa-rasa, akeh omongane pekertine Allah. Nah niki diantara nasihat beliau malih kagem para santri, wong-wong ingkang do sedang belajar nggih. Untuk apa? Untuk memfilter pertemanan. Napa? Memfilter pertemanan. Jadi gak kabeh wong iku patut dikancani. Ya, gak kabeh wong patut dikancani. Ada beberapa wong sing mangke bakal disebutke niku adohi ya, adohi. Aja nyedak-nyedak ning wong sing koyo ngene iki. Kanca-kanca sing koyo ngene gak usah cedhaki. Ya. Ya, harus dijauhi. Sapa mawon nggih, aja ngumpuli kanca kang rasa-rasa. Wong kok keset nggih. Sampean sak sregep-sregepe sampean misal kok gaene kumpul ambek wong keset dan ndak bisa napa nggeret wong keset niku ning sing sregep nggih. Malah katut sampean nggih. Niku resikone kados ngoten ya. Wong kok gaene kumpul karo wong sing keset-keset ya. Iku marai napa ketularan ke keset ya. Jadi kumpula sing sregep-sregep. Kumpula wong sing sregep-sregep. Engko nular, sregepe niku nular. Sing jenenge semangat niku nggih kendho utawa kenceng niku tergantung kancane sampean. Nek sing mbok kancani iki wong sing sregep-sregep, wong sing napa nggih seneng ngapalno, seneng sinau, mboten rasa-rasanan niku katutan sampean. Nggih, katutan. Tapi nek sing mbok kancani niku wong sing keset. Wong rasa-rasa senajan wong iku pinter nggih. Senajan wong iku pinter kok keset. Niku justru malah sing keblondrok sampean. Kono iku pinter keset iku jek rada iso napa jenenge ngikuti pelajaran. Pone sampean pun mboten pinter nggih. Seandainya kok gak pinter kumpul ambek wong sing koyo ngono kuwi ketularan kesete tapi gak ketularan isone. Maka napa ngadohi wong sing napa keset iki kudu diadohi. Wajtani bil kaslana fi taatihi. Aja ngikuti, aja naati wong sing keset-keset niku aja. Nggih. Iku nek mbok terus-terusno melok dadi keset. Nggih. Wa sayyi'al khulqi wa ahlal kalami. Wong sing elek akhlake kuwi aja. Ya, kok misal sekirane ning kelase sampean ana sing elek nggih. Ana sing mboten sae akhlake nggih gak usah dicedhaki. Nggih, ngapunten wis pokoke aja dicedhaki. Nggih, aja dicedhaki. Ya, soalnya apa nular. Ya. Sakniki apa meneh nggih, sakniki kathah wong nom-noman nggih. Cah usia SD, usia MTS, usia aliyah. Niki naudzubillah nek teng Jawi-Jawi niku omongane weli-eli. Ya. Omongane weli-weli. Yen misuh-misuh
Iku seakan-akan ning jero cangkeme iki ana kewan kabeh disebutno iku. Kon ngabsen, ayo sebutkan hewan-hewane Gusti Allah apa iki sing diuno. Nah, engko metu kabeh. Ana A, B, C, D. Ya, engko sandung sithik metu kebun binatang, sak kebun binatang metu kabeh. Niku naudzubillah ampun sampai kados ngoten. Nggih. Lah iku mau efeknya napa? Efek gara-gara diantarane ya karena gara-gara napa? Kumpul ambek wong sing nggih seneng musuh-musuh kaya ngono kuwi, seneng akhlake pokoke akhlake mboten sae. Kok mbok kumpuli ya katut sampean. Sadar gak sadar sampean katut. Ya untuk sementara niki nggih, untuk sementara niki nek sampean durung kuat temenan, wis sak umur-umure sampean gampang katute lah wis bisa dipastikan ya. Ya, nah urung kuat temenan gak usah terlalu kepedean, gak usah terlalu kegeeran. Kula pengen dandani kanca-kanca kula niku. Dandani malah katut sampean. Ya. Kula pengen beneri rencang-rencang niku. Katut. Ya, katut. Ya, dadi wis daripada sampean katut kaya ngono kuwi sekaruan napa menjauhkan diri dari wong-wong sing kaya ngoten niku. Nggih, paham nggih? Nah, dadi wis ana pone kono kanca-kanca nggih sing omongane eli-eli, ana akhlake kurang sae, wis diadoi. Nah, sampean iso ngandani ya bukan dani ya. Pamane sekadane kok ora iso sing ngadoi, ngapunten. Iki temenan kula njaluk tulung sampean kabeh, nggih terutama sing kangkang nggih. Ya, iki sampean kan kumpul ambekan napa pas ning sekolah niki kumpul ambek kanca-kanca sing mboten teng pondok nggih. Kadang niku sing teng jaba-jaba niku omongane eli-eli ya. Iku nek sampean kumpul ambek kono engko ketularan ngomongan sing mboten sae. Kula kuwatir niku anak-anakku sing ku. Ya, kula kuwatir anak-anakku katutan. Guru-guru napa sampean anak-anakku lan gak tau kumpul ambek wong jaba iki kumpul ambek sampean. Nek sampean kumpul wong jaba sing elek-elek mbok gawa mrene tradisine elek-elek ku katut anakku. Nggih, kula nyuwun temenan iki ya. Dadi ana kancane sampean sing ngomongane elik-elik, sing akhlake kurang sae wis sampean tinggalno. Ngapunten temenan. Nggih, paham nggih? Nah, wis iku mau wasai al khulqi wa ahlal kalami. Ahlal kalami wong sing napa? Wong sing kakean ngomonge ya mbuh ngomong elek, mbuh ngomong sing ya ngomong sing mboten wonten manfaate. Iku maksude ngoten. Akeh ngomong sing mboten wonten manfaate ya. Kadang ana wong niku kabeh dicak kakean ngomong ya utawa cerewet utawa apa. Ana kancane pengen napa? Pengen nyelak sithik ngono. Sik mandek. Ya, aja kados ngoten. Nggih. Terus ini sebagaimana sampean disuruh menjauhi kanca-kanca sing kaya ngono kuwi, yo aja sampe sampean dadi sing kaya ngono kuwi. Paham nggih? Nah, sampean dikon ngedohi keset, wong sing keset, dikon ngedohi wong sing elek akhlake, dikon ngedohi wong sing akeh omonge. Yo sampean dhewe kudu napa? Bukan sebagai orang keset, bukan sebagai wong sing akhlake elek, bukan sebagai wong sing akeh ngomongnya sing mboten faedah. Paham mboten? Mboten kok ngedoi wong sing keset terus bariku sampean dhewe keset ngono mboten. Engko kono aku lha apa mbok adoi. Sampean keset to. Lah awakmu lho padha kesete kok ngedoi aku lha apa. Ya. Malahan kono sing ya wis matur suwun, awakmu luwih keset daripada aku. Ya. Ya wis. Dadi ngoten nggih, aja dadi wong sing keset, aja dadi wong sing elek akhlake, aja dadi wong sing akeh ngomonge sing mboten wonten manfaate. Wa abidal qafa'i wal batni wa dahum kan wa kibrin wa tiba'u tantami. Nah iki termasuk nggih wa abidal qafa'i lan ngedaya sira ing wong kang abidul qafa, wong sing nek dimaknani terlek iki wong sing nyembah jithok. Nyembah jithok maksudnya apa? Akeh turune. Nggih, napa akeh turune. Wal batni lan nggih wong sing nyembah
peteng. Maksudnya apa akeh mangane. Wa dza humkin lan wong kang napa jenenge bintuk. Wa kibrin lan wong kang sombong. Wong kang duweni kesombongan ya wong sombong. Wa tiba ulan utawi tabiat utawa watek tantami iku dadi tambah. Maksudnya nular ning wong liya. Jadi tabiat itu nular. Begitu pula ya. Niki sampean disuruh nggih, sampean niki diarahkan untuk menjauhi kanca sing akeh turune. Ya, kanca sing akeh mangane. Ya. Akeh turune akeh mangane. Ya. Nah, iki wong Demak-Demak nggih. Katut ning ngene gitu ra. Nek ning kono-kono wong Demak akeh mangane. Kakak wong Demak ta mboten, Kak? Kakak si cilik mangane kaya porsine wong gedhe, Kakak. Wong Demak temenan ya, Kak? Ya, wong sing akeh turune, wong sing akeh mangane iku diadoi. Ya. Tapi maksudnya nak dalam masih kategori normal ngoten sing mboten napa-napa nggih. Maksudnya wong turu terus ngono aja. Iku mau masuk kategori wong sing keset mau aja. Utawa mangan terus nuduhne ngrangsang niku ya mboten. Nggih. Ampun. Ya, tapi nak mangane dalam masih yo akeh tapi masih normal ngoten sing mboten napa-napa nggih. Ya. Nah iku adohi kok ngoten. Ya sebagaimana kon ngedoi ya aja sampe ngono iku sampean. Ya turu ya sewajare nggih. Terus berarti mangan nggih sewajare. Ya. Ya mangan akeh iku gak apa-apa. Nek napa? Nek ning ngene wong saleh-saleh. Tapi nek diijini ya. Ya ngene wong saleh diijini misal nggih. Sampean diundang ya ning acara ning ngene wong saleh terus diweki daharan. Daharane mbah kepungan mbah apa sing sekirane oleh iso mangan akeh. Mangan akeh ra apa-apa. Misal acara ning maulid misal, acara maulid kaya ngene kan. Terus bariku ana mangan kepungan nggih. Mangan kepungan mbah kebuli mbah napa terus bariku ana iku. Lah niku mangan akeh selagine gak njipuk jatahe wong liya ora apa-apa sampean. Iku ana berkahe niku. Ngene ku wonten berkahe. Nggih, terus daharane wong saleh niku ana berkahe, nggih ana nggih tombo barang ya. Ana napa jenis ya manfaate kathah niku. Nggih. Nah, bahkan ndok biyen niki di antara napa nggih cerita hikayahipun Syekh Abdul Hadi Khorsah, beliau masih sugeng. Alhamdulillah sudah balik ke Syria. Syekh Abdul Hadi Khorsah niku nggih gurune guru kula Syekh Mar'i. Niku beliau nek pas wayah ana acara ning omah terus bariku ngundang santri-santrine. Nggih, ngundang santri-santrine sebar acara, mbah acara maulid, mbah acara napa nggih. Terus bariku diparingi daharan, beliau ngendikan kaya ngene iki. Beliau ngendikan ya. Yang daharan akeh ngoten nggih. Beliau ngendikan ahabbukum ilayya aksarukum ta'ama. Wong sing paling tak senengi di antara kalian niku wong sing paling akeh mangane. Niku nggih motivasi ben tiang-tiang niki nggih santri-santri do mangan kathah. Ya, karena pakanane tiyang saleh niku berkah. Paham nggih? Pakanane tiyang saleh berkah. Nah, iku nek mangan akeh sekirane memang diperbolehkan. Nek mangan akeh iku pakanane gari wong sithik tok terus ana wong akeh sampean entekno dhewe ya kacau iki. Nggih. Utawa ana sogatan misalkan nggih. Iki sak toples padahal iki sogatane kanggo wong akeh sak toples mboten dhewe ya kacau ngene iki modele. Ya, dadi didelok keadaane. Nggih, didelok keadaane. Maem kathah ning kene wong saleh niku sae dengan catatan tadi apa niku memang dengan makman yang napa diperuntukkan iku maulah. Ya, tapi nek pamane kok sekirane ya keadaan niku mau tidak mungkinan mangan akeh ya sak cukupe. Paham nggih? Nah,
Tapi tetap usahakan sampean nak pas wayah mertamu ning gene kiai, ning gene ulama, ning gene habib ya, ngene zuriyah Kanjeng Nabi. Nak dikei daharan kayak unjukan niku didahar. Dimaem. Nggih. Nah, itu unjukan ditelasno ana berkah niku. Ya, meskipun ya ora digawe, meskipun teh ora teh ngoten tapi aku utawa kahaki utawa buya ana berkah. Hati daharane unjukane sangka tiyang saleh niku wonten berkahe, terus niku nggih saged damel tombo. Paham? Yes. Wa abidal qafai wal batni wa dadi wong sing akeh turune, wong sing akeh mangane niku dijauhi, nggih dijauhi. Jadi akeh turune niku ya sifatnya mboten sae sebetulnya mboten sae. Ya kecuali nek wong iki ahli maksiat. Wong ahli maksiat sekaroan turu sedina full ra apa-apa. Ya wong kok ahli maksiat, nek tangi iki maksiat terus, ya. Sekaroan turu ae turu ra apa-apa. Engko nek pas wae salat tangi terus turu meneh lah ra apa-apa daripada omu tangi iki malah maksiat. Ya, turune iki ibadah iki. Paham ah? Ya, soalnya napa ninggalno maksiat. Wa dzahumkin wa kibrin. Wong sing napa jenenge wong sing bodho utawa wong sing bento. Dadi kanca sing bento-bento nggih niku tinggalno ae nggih, tinggalke. Ya, bento maksudnya bento napa jenenge mboten kok uteke dedel mboten nggih. Uteke dedel tetep harus niku dikancani harus dhewe. Bento iki maksudnya bento karena sikapnya nggih. Mbah ceroboh, mbah piye wong iki mau iki malah repot sampean. Dadi kumpul apik wong ngono kuwi ya. Nah niku repot. Engko efeke napa? Efeke ya balik ning awak-awak dhewe. Kayak wingi wonten berita teng Kudus niku. Niki ana kanca tapi ya di satu sisi bento, satu sisi ya bagus juga. Itu ana kanca nggih. Niku ana wong iki dodol obat mercon. Nggih, dodol apa obat mercon. Terus duwe kancane iki ya rada bento tapi ya satu sisi bento, satu sisi bagus ya. Kondo ning polisi, "Pak, iki ana wong, ana kancaku. APCOD-nan obat mercon ning kono iki." Iki serius Pak, ditangkepi ambek polisi. Lho temenan, nggih diparani, dicekal temenan. Lah iki salah satu kanca sing bento. Ya bento tapi ana manfaatnya juga. Ning Kudus kalau iki lagi ada kanca bento. Makan no. Allah. Ya wis, ada humken, wa kibrin wong sing sombong ya ngono kuwi nggih, wong sing sombong nggih wis adohi. Dadi wong sing sombong diadohi. Sampeyan apa meneh nggih. Niki aja sampe berlaku teng mriki, aja sampe ya berlaku ning sampean-sampean. Nggih kadang niku wonten nggih teng pesantren utawa teng sekolah. Iku napa? Berlomba-lomba dalam fashion atau berlomba-lomba dalam outfit. Ya apa outfit sini ya? Iki duwe jam regane semene, iki duwe pakaian iki regane piro iki semene. Ya, utawa duwe sepatu. Ya. Sepatu iki semene iki napa nggih gaya-gayaan njaba tok ojo gak usah melok-melok, sampean gak usah melok-melok. Ya. Sing sederhana mawon pun. Butuhe sampeyan saged iso nutupi aurat, saged iso apa jenenge pakaian sopan wis pun. Oh gak perlu larang-larang. Ya sampean ape bangga-banggaan. Nggih. Kaya ngono kuwi, nek nggo dhuwit-dhuwitmu iku wis terserah sampean ya. Tapi meskipun terserah ya aja ya. Nek nggo dhuwit-dhuwitmu dhewe, tek oleh usaha-usahamu dhewe. Nah, iku ya rada karepmu sithik, tapi aja ke. Lah iki bangga-banggane outfit tapi nggo ngene wong tuwa duwike. Wong tuwa iku kerjane Allah ning sawah, ya.
ndredes napa jenenge keringetan. Wis sampai jungkir walik nggih golekno biaya kanggo anake malahan mengkono kuwi. Iki ojo sampe. Nggih. Wis cukup sing sederhana mawon, sing sederhana. Lah niki mulane wadah mungkin wa kibrin wong sing sombong nggih, sombong-sombongan termasuk sombong niku wau napa nggawe napa angga-anggaan masalah niku wau nggih. Mbuh pakaian, mbuh tampilan HP misalkan utawa sing nggo HP mau sing nggo HP utawa wis tampilan kendaraan ta apa lah. Wis gak usah gawe bangga-banggain kaya ngono kuwi. Ya wong sing kaya ngono wis tinggalno. Kenapa nek sampean turuti katutan sampean pemene ra duwe dhuwit, wah kacau iso-iso nangis ning gero-gero ning mboke ambekan jebol lawang. Wah. Kula njaluk ambek nangis ngono ambek jebol lawang. Njaluk motor iki. Apa sing kok. Waris ora kaya ngono ya Ris. Mboten Ris. Ya ampun kados ngoten nggih. Ya iku wis ngoten. Wattiba'u tantami. Ya sing jenenge tabiat, nggih sing jenenge tabiat atau watek niku nular. Napa nular. Sampeyan kancane kok wong sing koyo ngono-ngono, ya ketularan. Ya. Tapi sing mbok kancane wong sing apik-apik, wong sing sregep-sregep, wong sing saleh-saleh, ya ketularan bagus. Ya padha karo kaya wong kok kancanan ambekan wong tukang minyak parfum nggih, wong tukang parfum. Nah, niku nggih ketularan wangine. Ya senajan sampean gak gunakno minyak, tapi gene cedak ambekan wong sing napa tukang minyak niku nggih padha melok untuk wangine ya. Ya setidake sampean melok napa ngrasakno ngambukno wangine iku wau. Ya wattiba'u tantami. Nah, wau ana niku napa as-sahib sahib. Wong kanca niku ngeret, as-sahib sahib. Kanca sing kanca iku ngeret. Ya. Ya as-sahib sahib. Terus napa malih? Iki wonten malih. Jalis janis. Ya lungguh apa jenenge nglungguh ya ngapa kumpul ambekan wong maka janis bakal sejenis. Maksudnya sejenis iku piye sifat-sifate iku bakal nular ning sampean. Ya mulane kudu difilter nggih, dipilih-pilih kekancan. Anggen kekancan iku dipilih-pilih. Aja sampai salah milih kanca. Nah sebagian napa kotes yang masyhur niku ya kasih tahu saya teman kamu siapa, maka saya akan menebak kamu itu siapa. Maksudnya piye? Jadi gak perlu nyeritakno aku iki ngene. Dudoe delokno kancamu iki sapa ae. Nah kancane nggih wong sing saleh-saleh ya insyaallah termasuk ahli saleh, wong sing saleh. Kancane iki bolone iki wong sing ahli napa naudzubillah mabuk-mabukan misalkan. Ya iki kira-kira ngono kuwi lah. Nah, niku kados ngoten nggih. Dadi as-sahib sahib. Senengane turu lan ngiseni weteng kumprong sombong dadekake ati peteng. Ya kapan kumpul kaya ngono kuwi maka iki berpotensi ndadekake ati peteng nggih. Dadekake ati banyak penyakit hati. Fashab syafiqatinihi qad akbara ahwalahu li himmatit ta'allumi. Fashab lan ngonconi sira syafiqatinihi ing wong kang mikirno agamane. Qad akbara kang wis gedhekaken sapa syafiqatinihi ahwalahu ing pira-pira tingkahe syafiqatinihi. Lihimmatit ta'allumi kagem semangat belajar. Kumpulana kang mikirna agamane bagus tingkahe lan sinahu sejane. Ya, jadi sing dikumpuli sapa kudune sing dikumpuli iku wong-wong sing gelem mikirna agamane, gelem memperhatikan agamane. Jadi
dadi tingkah lakune, napa-napane ucapane, terus tindakane, napa-napane iku didelok ning agamane iki kira-kira halal ta haram, iki kira-kira bagus apa mboten. Lah wong sing kaya ngono kuwi nggih gelem mikirno agamane wis kancane wis kaya ngono kuwi. Iku sae niku. Yang mana dia qad akbara ahwalahu li himmatit ta'allumi, yang mana ya sejone utawa semangatnya untuk belajar sangat tinggi sekali. Koncone kaya ngono kuwi, wong sing sregep-sregep kaya ngono kuwi koncone nggih. Iku ben katutan niku wonten setunggal cerita nggih, iki masih salah satu zuriyah Habib Syekh bin Ahmad Bafaqih Boto Putih Surabaya. Niku cerita ning kula. Terus abahe niku cerita ning kula. Nah anake ya pas nate dolan teng mriki nggih, berkah mriki cerita. Nah anake ndok mbiyen niku nggih napa ning kelas sadurunge iku pelajaran wangel. Nggih, pelajaran wangel, angel nyantol. Angel apa? Angel nyantol. Susah. Terus baru bareng naik kelas genti konconan. Jadi kanca-kancane sing ndok biyen niku wis ditinggalno, terus konconan ambek wong sing sregep. Katut sregepe. Nggih. Ya katut sregepe. Ha iki mau qad akbara ahwalahu li himmatit ta'allum. Jadi kancane nggih wong sing napa? Wong sing selalu semangat untuk belajar. Ya meskipun sampean naudzubillah pomone kok nggih nyuwun sewu misal kok rada angel apalane, rada angel belajare, rada nek sampean kumpul wong sing sregep-sregep kaya ngono kuwi iku lambat laun katutan sampean. Kedungkrak, padha melok. Suwe-suwe set copet. Ya nek kumpul ambek wong sing sregep-sregep kados ngoten. Ya. Paham nggih? Terus kakak tak mic. Ya. Terus ndereke napa wis ngancani wong sing sregep-sregep, wong sing gelem mikirno agamane. Ya. Jadi as-sahib sahib. Ya, as-sahib man jalas janas. Wong sing ngumpuli nggih niku janas, maka bakal sejenis. Lha biyen niku wonten cerita. Nggih, wonten cerita ana wong niku mbuh asale mbuh preman, mbuh asale ahli mabuk napa pripun nggih. Wis pokoke ahli maksiat, hampir semua maksiat dilakoni. Nah, suatu ketika tiyang ngene iki mbuh kepiye ceritane akhirnya ketemu salah setunggal ulama saka Syria mriku. Terus bakdo niku niki sanjang ngene. Iki mungkin iki delok iki butuh dhuwit, butuh kerja. Oke. Sing wong sing ahli maksiat niku akhire wis awakmu melu aku ae. Tak bayari sak kono lirah zahabiyah. Jadi duit lira, sak lira ya yang berupa emas. Sedina semene, sedina sak lira zahabiyah. Wis mel aku wae. Ya. Lah, tugasnya napa? Tugasnya oga mboten kok nguli, mboten kok iku. Tugasnya sampean wis meloke aku tok. Engko nek ana ngaji ning kono melo. Nek ana napa jenenge ya kumpul ning kene melu. Pokoke melu aku terus wis. Tak wis angger sedina sak lira zahabiyah. Iki awal-awal iki mau isih napa jiwane isih pengen maksiat terus. Bareng diwehi kesempatan kaya ngono kuwi dikai ya tawaran seperti itu. Nggih ndereke ngono tok gampang lah, ora ana susah-susahe. Ya untuk gajine lumayan ya sak lirah zahabiyah emas iku. Nggih siap ndereke. Oke, mulai besok ya. Nggih mulai besok. Wis mulai sesuk. Nggih. Akhire tiyang niki sing terkenal ahli maksiat iki. Wong-wong ya do ngertine ahli maksiat.
Terus badhe niku wis nderekke Syekh niku wau. Ya ayo derek. Terus badhe niku pas ana acara nggih biasane Syekh kan teng ajeng ning panggung apa ning ngajeng nggon ngajengan ngoten. Dijak ayo derek ngarep kene iki. Wong-wong wing delok. Lho. Iki lha sing ahli maksiat iki. Iki sing ahli maksiat. Kok iso ning ngarepan iki? Janjane iki rada isin wong iki. Jane rada isin. Tapi ya tugase ngono kuwi kok piye neh. Tugase ngono sederekke nggih, ndereke ngarep. Ambek ngrungokno nggih. Ngrungokno ngajine terus ambek delok tingkah lakune Syekh kados pripun. Sehari, 2 hari, 3 hari, 4 hari, sampai 40 hari. Sampai 40 hari. Lah iki mau sing awale nderekke Syekh ku hanya demi duit. Bareng lambat laun kumpul terus nggih sampai 40 hari. Mulai tergugah. Wis hari 40 wis selesai. Terus hari 41 Kang iki dhuwitku wis entek. Nggih bayari sampean dhuwitku wis entek. Ya sampean wis tak bebasno, wis gak kerja mbek aku lah ra apa-apa, wis nek pengen balik ning maksiat-maksiat do biyen wis terserah sampean. Ya dhuwitku wis entek wis gak iso bayar sampean aku. Lah jarene wong sing ahli maksiat, awale ahli maksiat iki. Ya Allah Syekh, kula rela mboten jenengan bayar gak apa-apa. Kula asal saged nderekke jenengan. Wis kula pun mandeg sangka maksiat-maksiat sing do biyen. Pun mandeg sangka maksiat-maksiat do biyen. Nah iki mau setelah 40 hari nderek napa nderekke Syekh akhire ketularan sae. Niki mau sing jenenge as-sahib. Ya, kanca iku nggih nggeret. Nah sing mbok kancane sing mbok balani niku wong apik-apik maka katutan apik sampean. Sing kok baleni kok elek-elek ya iso katutan elek. Nggih, kudu selektif tek milih kanca. Wal ujba warriya wa sum'ata wa hubba jahin warriya satahdami. Wal ujba lan ing ujub. Ya ninggalno ing ujub ya. Warriya lan ing riya wasum'ata lan ing sum'ah dak ninggalno sira. Nah iki al ujba dak niki awalane wadail ujba warriya wasum'ata wa hubba jahin lan ing seneng pangkat warriya sata lan kepemimpinan ihdami ihdimi napa jenenge brukno ya hancurkanlah hancurno sira. Nah, iki begitu pula kita niki diminta oleh Syekh nggih sing nazim niki untuk menjauhi ujub riya sum'ah. Ninggal ujub riya sum'ah iku wajib, ninggal demen pangkat pemimpin ya wajib. Ya, terus harus ninggalkan ujub. Ujub iku napa ujub? Ujub iku ngrasa nek awake luar biasa niku ujub. Bareng nggawe acara sukses utawa bareng nggih untuk juara, untuk ranking utawa apalane cepet misalkan terus bareku ngrasa ning ati aku iki lho wong sing paling hebat, gak ono sing paling hebat sak liyane aku. Ya, wong sak pondok iki utawa sak sekolah niki lho sing paling jos aku. Iki jenenge ujub. Nggih, ojo sampe. Nggih, ojo sampe napa ana ngrasa ujub. Nah, iki bahaya, penyakit ujub itu bahaya. Itu sing berpotensi duwe penyakit ujub niku wong sing cerdas-cerdas, wong sing mampu-mampu, wong sing unggul-unggul niku sing potensi akeh ujub. Nah, tapi nek wong biasa-biasa, ya hartane biasa, ya kecerdasane biasa, niku biasane rada do minder. Wah, minder iki aku. Nah, tapi nek sing hebat-hebat niku potensi ujub niku sangat besar. Ya, nah iku ditinggalno. Tinggalno aja sampai ana napa ngrasa ujub.
Wariya lan riya. Nah, iku ngono riya. Riya iku napa? Niat pamer. Napa pamer. Ya pengen ngene nglakoni iki ben dipuji wong liya, nglakoni iki ben diarani sugih, nglakoni wong iki nglakoni ngene iki ben diarani ahli ibadah, ben diarani ahli iku jenenge napa riya aja sampe. Tapi meskipun demikian kok misal sampean belajar utawa sampean nglakoni ibadah utawa sampean apa kok awal-awal iku ana unsur riya niku ya apa jenenge tetep lakoni kebaikan niku wau meskipun ana riyake sithik-sithik. Ya paham nggih? Dadi aja kok wah iki ana riyake iki gak usah nglakoni lah. Misal apa belajar sampean ape mondok terus basa niku wah iki ana riyake iki ada unsur-unsur riya iki gak usah mondok lah. Nah, dengan dalih ben gak entuk riya, ben gak riya. Iki salah. Jadi ngamal ya tetep ngamal ya. Tapi riya unsur riya tadi itu iku rodok diilangi. Paham nggih? Paham. Ya padha karo ana wong nglakoni ibadah utawa nglakoni sedekah ya iki gak pati ikhlas. Tetep sedekah lah ora apa-apa. Tetep sedekah. Ya, karena sedekah iki manfaate. Sampean belajar ugung pati ikhlas, tetep belajar. Lah engko nek wis dadi kebiasaan iku ikhlas moro-moro dhewe. Ya riya iku mau ilang-ilang dhewe. Pertama misal ana wong seneng dipuji ya. Salat wengi terus misalkan. Salat wengi, aku ben dipuji wong iki, ben diarani wong saleh kayak gini-gini. Iku ada unsur riya kayak ngono kuwi. Pertama dipuji, wah wong iki bareng ibadah seneng. Kedua dipuji, ya seneng tapi gak koyo sing nduk wingi. Ketiga, ya seneng tapi gak sing koyo nduk wingi. Keempat koyo ngono kuwi, suwe-suwe biasa dhewe. Nggih mboten. Suwe-suwe biasa dhewe. Lah nek wis biasa, iki gampang muncul napa ikhlas. Dadi wis gak riya malah. Ya paham ya. Jadi ojo sampai ninggalno ngamal apik karena ada unsur riya. Ya. Nah, iki sing diharapkan niku riyake dilangno tapi ngamale sono. Bukan kok ngamal sak ngamal riya sak ngamal-ngamale diilangno kabeh mboten ya. Wariya wa sum'ata sum'ah. Sum'ah niku ya ngoten. Sum'ah niku maksudnya dirungu apik. Maksudnya ben namane bagus nggih apa di hadapan orang lain niku sum'ah. Ya hampir kayak mirip riya niku Allah. Tak tinggalno wa hubbajahin begitu pula hubbul jah. Hubbul jah niku seneng pangkat. Seneng dihormati, seneng dikon ning ngarep, seneng dikei mik. Ya, iki saking senenge iku seakan-akan mik iku es krim. Ya pokoke aku sing nyekel mik iki, sing liyane gak oleh. Ya aja koyo ngono kuwi. Ya. Ya, seneng dadi ketua. Pokoke aja sampe sing liyane iki dadi ketua. Aja. Ya. Sing liyane gak oleh ning ngarep, kudune aku sing ning ngarep terus. Niki mau termasuk napa? Demen pangkat dengan demen pangkat. Wariyasatah dami. Begitu pula ya kepemimpinan iki yo ngoten, seneng dadi ning ngarep, seneng dadi wong sing pimpin, sing dadi pemimpin, seneng wong sing omongane digugu wong akeh, ngomongane dirungokno. Dadi ya seneng dimulyakno, iki wis aja-aja. Kayak biasa wis. Lah adapun nek akhire wong-wong gak ana sing gelem dadi pemimpin kok akhire sampean sing dadi ya sing dadi pemimpin ya wis beneh niku. Dadi niku insyaallah mboten termasuk hubbur riyasah. Ya. Nah, nduk biyen para ulama-ulama nduk biyen koyo masalah ngono iku wis ngedohi temenan. Nggih. Ya meskipun di satu sisi ada juga ulama yang pengen jadi pemimpin tapi mboten karena ya dadi pemimpinnya iku mboten akan tapi ya karena pengen negakno syariat Islam, pengen negakno keadilan, pengen apa membela hak-hak rakyat misalkan. Nah kaya ngono kuwi gak apa-apa. Wis enten kudu ono sing ngono bareng.
Jadi seperti di Indonesia ini ya banyak para ulama-ulama yang ya, di jalur perpolitikan, ya, para kiai-kiai di jalur perpolitikan, ya asal tidak terjerumus niku wis gak apa-apa, nggih. Iku justru malahan bisa mewarnai dengan ajaran-ajaran Islam neng perpolitikan niku ngasae niku. Ya, terus nanti ya termasuk kebijakan-kebijakan niku nek ana para kiai, para ulama ning kono kan nggih iku saged mewarnai. Ya. Memang di satu sisi ada yang bertugas seperti itu. Ya contohnya kayak neng Indonesia Mbah Maimun Zubair niku ning perpolitikan sangat luar biasa Mbah Maimun Zubair. Nah, terus saiki diterusno putra-putrane, putu-putune barang. Ya ana sing kaya ngono. Kudune ana sing kaya ngono kuwi. Ya, tapi di satu sisi ya kudune ana kiai sing mboten seneng ning pangkat kaya ngono kuwi. Ya ditawari iki gak gelem, tawari iki gak gelem, tawarin iki gak gelem. Ya kados salah setunggal guru kula niku tawari ya mboten jabatan nang mbok kementerian apa pripun segala. Mboten. Tawari proyek-proyek, butuh proyek napa mboten. Nah, lho biyen wonten ulama, setunggal ulama nggih. Iki termasuk guru kula niki niku cate cerita. Dadi ana salah siji nggih pejabat ning pusat mriku nawari, "Jenengan butuh proyek napa niki tak paringi." Nah, butuh proyek iki apa? Jawabane beliau, "Sampeyan sing butuh proyek apa? Aku iki cedak pangeran." Sampe tak jalukno ning pangeranku piye? Lho biyen kisah ulama wong biyen ngono padha ae. Ana pejabat mara, "Pak Kiai nggih, Syekh jenengan butuh napa?" Niki tak sediake. Sampeyan butuh apa? Sampeyan butuh apa? Aku parek ning Gusti Allah, tak jalukke ning Gusti Allah. Gusti Allah iki sing duwe alam semesta iki. Sampeyan pengen apa tak jalukno. Jan kudu ana sing gagah ngono barang ya. Dadi ada ulama yang harus gagah kaya ngono kuwi. Ya. Masyaallah. Wal hikda wal hasada wat ta'azzuma bi nasabin aw hasabin fa ta'tami. Iku besok sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillah. Pateni terus iki